Iya, kundur kayak guys. Iya, anakmu ya. Iya. Iya. Turu wes. Tul. Karena kaya ayah loh, Sikit. kayak ayah lainnya kilo, Ya, sikit kilo, lagi sikir kayaknya. ayahnya kilo, terus Betul. sikir ayah kilo. Betul. Nah, pilih dia, pilih dia. Masih layak. Dah, malah kundul ngecut aku kayak kundil. Aku malah mapat, oh bekasnya kundul paling kumeng ya. Kumeng kan bekasnya kundul, mambu-mambu paling. Apa lagi? Loh, kuntil ini ngono tok kayak wes so ya. Kayak turu. Kuntil sih ngecut aku. Duh, kok orang turu-turu tau gue, orang kuntil estepar loh. Sowe mana ora turu-turu gue. Makanya lek neng kain kok telus kebes. Kuntil estepar. Pak Edi ki wong seluruh sedunia. Orang duwe sego, orang duwe jangan malah. Jangan sih aneh nanti. Apa ding? Oblok-oblok. Oblok-oblok ije. Ndak mampu. Ki anune apa? Ayam iki yo utuh. Mi ayam to. Berarti engko pengin ge mi ayam ae. Tuku mi ning engko sore. Adang titik ae. Anda berarti mau nggak ya kui paling? Botok mesti lah mungkin ini mie ayam, model mie ayam ini ratek mangan toh. Masuk ini ayamnya tapi ndak marah, kan enak dicampur deh rasa seneng paling. Terang mencetak rapor. Si ayah mesti kira tinju. Kira tuh ayam Melayu. Sing lek kene lho ya enak. Kayak ana anumu, kayak ana kene kayak kaya terapi. Tahu. Tahu. Jadi kok terapi sing sing kene lho maksudku. Ora dhuwur kan lek kene. Aku ndek wis anu, wis duduk cantik. Nyeblok wing kudu rada rene. Enak ngono lho. Wis. Wis. Oh enjoy kuntil ya. Ya lah rang reken kuntil kijen kaya ayah borem. Dan iki ke ya cerewet kaya aku tapi borem kaya sampean. Lah iki. Iki ndak tak cerewet. Tapi ora manut. Iki kan galak toh ya. Iki ndak cerewet tapi galak. Jadi piye iki yo ki panggah perpaduanmu karo aku. Dirimu ti padak le akhir padakne anake karo mboke yo tak aneh dirimu ki menangan ayahmu gitu. Aku yo kuwi bab meneng-meneng tapi enggak. Meneng-meneng para-para nelekan. Wes wes wes. Ini pene babu pene dok. Enggak salah. Enak. Kok diterapi? Kayak anu-anu kupingmu loh. Kupingmu kayak anu. Jajal-jajal ya. Ganti rene ya. Kayak anu kupingmu jajal ya. Biye. Keri banget tuh kuping. Jajal tak li. Ini darah. Biye lah kupingnya jajal. Kupingmu kan kayak kaya men anu. Pendel. Tak kayak kupingnya ya dul. Belum tanya ya rene ya. Jajal-jajal. Bisa betok tak. Tak kena bu. Pindah sikil gue ya. Pindah ya. Nah, delok ning dhuwur. Ora gelem bau ya. Lah kok kuri ning kono.
ngumulakno paling ngono kuwi ya. Dolanan. Ya, nah kuntil terlelap. Paling dong gede kayak karo masih dong di-up nah nih Facebook. Iki yang tadi mana iki? Engko lek Mbak Karti ngekei lek lanang gelem wae lek wedok aja gelem. Wedok lek apik yo yo kuwi. Ora apa-apa ben apik lek apik yo. Karo dhewe wedokan apik bab kan wis duwe lanang. Yo engko kan tugasmu kan wis anu kuwi ngopeni iki ae. Khusus pokoknya spesial. Dadi duduk manis ngene. Di atas 8 menit pokoknya ya yo. Tingkai apa wae. Ora apa-apa. Ki mengke lo zaman 8 menit saiki lo iki karo anu Yunan. Duduk manis ngene ae. Pasah ngecek. Amin ya, amin. Insyaallah. Wes kuwi mulai meh. Wes lu. Meh turu kuwi. 20 menit urung turu to, mencut. Kuat ya. 8 menit. Lah mang 8 menit, saiki wis 6 menit, 7 menit iki kapan? Mengke lah sampeyan wis 8 wis meh 9. Kuat ya. Bawa duduk manis ngene awake dhewe iki sampe 20 menit ya iki mangkane mu duduk manis ngono wong. Gantene si skill. Turun aku. Gak marung turu to. Kayak ganti aku sing nyapu lek nomare ngene, resik-resik. Tapi dong situ acang. Kayak masak apa? Arep masak saya put pakai apa? Jamur kuping bikin sup. Aku jamur kuping. Karo kuping ayam. Dieseng. Karo apa jenenge? Iya. Ya berarti dieseng karo ayam, karo sawi putih, karo jamur. Ayam apa? Cuman ayam. Jamur kuping, acang karo sawi. Lu ya turuk lu ya isan. Nah, wis tolong turu ya kese ya. Wis gelem kuwi, San. Ya.